padha gelem ngudar rasa urip iki kaya lakune roda ngisaran dhuwur iku wis jinangka ora perlu aja angresula yen ing dhuwur aja lali mring sapadha yen ning ngisor aja banget ngresula ngelingana urip mung satrema sumarah mring Gusti kang kuwasa wit sepira gedene sangsara yen tinampa kanthi lekalila kinantengan tabah jroning rasa wekasan mung kandhek dadi coba triprakara jodoh rejeki lan pati pramanusa ana bisa ngawruhi ngelingana urip mung satrema sumarah mring Gusti kang kuwasa yen sliramu padha gelem ngudar rasa urip iki kaya lakune roda kisaran dhuwur iku wis sinangka ora perlu padha angresula yen ning dhuwur aja lali mring sapadha yen ning ngisor aja banget ngresula ngelingana urip mung satrema sumarah mring Gusti kang kuwasa wit sepira gedene sangsara yen tinampa kanthi lekalila kinantenan tabah jroning rasa wekasan mung kandhek dadi coba triprakara jodoh rejeki arepati pramanusa lan bisa ngawruhi luwih becik ayo dong memuji kula warga amangke basuki tasik sesarengan garaga audio ugi seneng dari wonten kantang saking HR Pro Multi
bakal luntur tresnaku ora bakal ilang nyatane saiki wis ilang atiku mung digawe gelo rina lan wangi nadyan to seneng mbok yo eling keluarku raku rasung ngalah nganti sabrene ora mulih ora mulih saiki ora tau mulih apa wis lali ing saged warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae nate andum tresno HR Pro tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmara gubuk gawe nyimpen Wati Arjuna nganti besok aja sampe lali gubuk gawe ke Pak Tresno tengah wengi Mas Kabul aja lali catatan sajroning ati tansah luntur saya marati ayo Kang Muji aku kowe dadi garwa mergo leren ning daleme Pak Suroso Arjuna Indonesia Asrele Masih bersama Mas Sukiya Indonesia lagi. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae nate andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmara ayo Mas Bronto Gubuk kae nyimpen Wati nganti besok Masuki ora bakal lali gubuk kae ke Pak Tresno tengah wengi
masuki dangkek radio. Teton sajroning ati tansah luntur saya marati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara. Iki mang pamundutan Mas Blonto nyun sewu Mas Kabul nggih.